Wis teko bolo. Gusi. Waalaikumsalam. Siti ketipanganane sih. Saat dicek. Sek karo. Cek lho ketipangan. Sarapan. Yo, janjimu. Sing kuwi lho. Sing plastikan lho. Nah. Ning jobo sarapane. Ning jobo. Sitai. Loro wi. Iya, Bo. Ora ndang sarapan sih. Ora ada mangan, wis iso rung. Ora. Ki ngrekam ki lho. Ngrekam ngaji. Ngrekam ngaji. Acarane nggon aku ki mushola Al Hikmah ki enekno acara. Jadi musholane iki nembur kantor desa iki lho, Dolo. Wi punden wi. Wi acarane iki gawe rutinan khataman Quran Minggu Kliwon. Jadi setiap selapan wi. Wi ngenekno acara wi. Yo jamaah kene tok. Ngono warga sekitar antusias. Rokok, kopi sampai bisuh. Numpuk. Terus sarapan ini numpuk. Mangan awan. Ngono bolo. Yo intine iki kirim-kirim arwah leluhur karo jamaah kene sing sampun sedo dikirim. Terus karo enek tangga-tangga kuwi sing keluargane wis sedo ngono biasane iki titip arwah arane. Lah iku biasane ya ngekei kas dinggo mushola pembangunan wi. Ya wis dinggo apalah kelengkapan mushola lah. Ini ya sak ikhlase kene gak narjet. 2000 ya wis ditampa. Gak ngekei ya ditampa kayak tulisan tok. Intine ngono. Musholane ki ngene. Sompit pecah kabeh lho. Bentah kabeh. Insyaallah iku karo Pak Lurah jere arep dibangun. Wes. Yes. Intine yo agama dikencengi boleh. Masa lalu jirine kene ora yai iki ngendikan luwih apik wong sing berbuat dosa tapi wedi was-was karo dosane daripada wong ahli ibadah tapi bangga karo ibadah ngono ya. Gak jamin bolo. Dadine piye? Kabeh karek keikhlasan hati. Masa depan kita nanti saatnya kita pulang kembali dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala lagi dalam keadaan apa kita nggak tahu. Yes, bagi sing masih sehat, yes, berjuang
memperbaiki diri masing-masing dengan sebuah kemampuan. Pokoknya kudu eling marang Gusti Allah. Iki jenenge Laman, tapi dhek iki piye? Yo sehat, tapi yo bodoh gak bodoh malah pinter. Tapi ki dhek iki ngibadahi kuat. Kok senengane amar wong kiai-kiai nang majlisan mesti teko, acara apapun teko. Ki Laman. Jadi dia itu hidup berdua. Adiknya gangguan kejiwaan. Itu dia hidupnya sendiri. Dia sudah nafkah sendiri. Tapi alhamdulillah dia ya nek pasar legi kan pada pasar hewan tau Bajulan iki. Ku dhek wis ngiwang bantu-bantu karo warga-warga sekitar ya nek sing kei. Tapi yo kadang megelno bocah wonge megel. Iku nikah lho Cik Joko iki. Tapi usiane wis hampir 60-an. Tapi yo iki semangat deh. Aku iri karo dhek. Maksudnya iri dalam ibadahnya. Dhek iki tukang adan, terus jamaah, acara apapun majlisan ini dia mesti datang. Oke. Jadi celukane Laman, asli namanya Laman, tapi diceluk Laman mau. Soale didudui karo wong-wong ya tak didudui wong-wong nek lai dudu bahasa Arab iman menungso. Dadi Laman dudu menungso. Akhire dhek piye? Akhire Gusman. Gusman Gusi menungso ngono lho. Sini. Namine sinten? Namanya siapa? Nama. Jeneng sapa? Jenenge Laman apa Gusman? Lho. Ngomong. Iki nek terkenal aku engko oleh akeh sing suka. Aku dibayar karo iki. Lah sampean ku bagian tak kei. Lah nek apa gak gelem ngomong ya wis ora tak kei. Piye? Jenenge sapa sih? Laman apa Gusman? Oh ya ngono iki. Yes ngono kuwi. Dhek lesu kula ngene. Tak gung lagi tangi ketoke. Lagi tangi. Mripate Cik Abang. Banyu ora? Tak jemone banyu sik. Tak jemone banyu sik, Bro. Iki cedhek karo aku lho, karo kiai ini. Terus bedino ngene yaine iki. Wis ora tau uli-ulian pokokan. Yaine arep istirahat gak iso pokokan. Wis moro ngene yaine pokokan. Terus yaine ndi nderek, gak iso numpak motor, tapi njaluk bonceng yaine kadang. Lucu. Tapi ora apa-apa yaine iki cara sahabat Nabi mbiyen jenenge nek Nuaiman. Lah iki Laman ngono lho. Ya sembuh, yes. Jenenge wong alim ngono iki mbo, yes. Enek sing nyedeki wong ngene iki. Tapi iki nek ku ngarani iki wong resik. Mungkin nek ngarepe Gusti Allah daripada aku mending cek resik dhek. Insyaallah. Nah, aku Jawa kan ngene. Aku ngerteni dosa-dosaku sadar. Nek iki gak tau kaya gak tau berbuat dosa. Jenenge Laman, tapi nek ditekoni Gusman. Numpak sepeda lho. Lah karo yaine iki dikon kerja iki. Yaine kan usaha kopi tebu. Lah iki dhek keliling. Gawa kopi bubuk wi tawak-tawak. Bapak tak nang mubeng ning nggo desa.
per desa-desa omah-omahe tawani. Yo 20.000 ya regane. Kopine piro regane? Kopine piro regane? Sak bungkus e. Kopine lho. Kopimu. Piro? Oh, 12.000. Regane. 12.000. Nek pesen nih akeh iso kuwi pesen. Akeh. 50 biji nih ya nek. Kopine enak bolo. Pawait nyetak murni go kesehatan apik kopine. Iki. Dhewe hasilnya kok kuwi. Kok piye carane? Bonusan ya. Karo yaine dikasih 10.000 wis sak nek kaya yaine ngono. Oh nek sak wae ngedol ning gone yaine. Jenenge ngabdi gone kiyaine. Dhewe kok kono iki wis pokane ndika dawuh. Jenenge wis piye lho wis. Piye? Jan luar biasa pokokan iki wis pokokan piye. Yo omahe dikontrak mebel. Dhek manggon ning guri omahe karo adike. Tepat pase rumah iki depan MI Bajulan yo. Cara lawuh, tempe enek apa enek? Jemune. Apa iki? Keluarga Sambajulan iki sampal iki. Guru Gusman. Sepeda. Tempe. Numpak sepeda dhek iki. Ubeng nendi-nendi numpak sepeda. Gak diuntu tapi pisan. Gak diuntu entek untune. Mbok nek mangan ngono piye? Cek cerdas ora? Cek cerdas. Lah iki enek sate barang enek kerdo dusan iki ku piye? Sego dusan iki. Piye nek? Dipangan kene apa go mulai? Wah, dobel no we. Lah wis maca gong bar iki maca no. Lah piye? Kabur madang to. Nek ora segone. Bungkusan lho. Kerdus coklat. Mau terane? Terane. Kerdus coklat ya mau. Sate nek suntik sate itu ngerti kowe? Ngerti ora satene iki? Gelem ora? Gelem. Nek sekerdo bungkusan wi, ayam lho wi. Gelem ora? Mo, milih satene to. Oke. Yes ngono kuwi bolo. Yes, gitu ya. Wes matur suwun sangat wes. Tutup man. Tutup. Gus. Tutup. Assalamualaikum. Tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.